ciri utama wong makrifat ku nyaman mbek apa. Misalnya ngeten nyaman mbek apa. Kadang kowe kan yo kuwatir nek ning kuburan iki wis dipendem ditinggal keluargamu. Terus ning kono iku mungkin yo awor cacing macam-macam. Kadang kowe kan yo wedi jenenge wong kan yo wedi waduh terus piye. Lah saiki yo padha kowe zaman mani iku asline yo iso mikir. Didakok ning gone wetenge mbokmu. Fi dzulumatin salas ning weteng iku wis peteng ning jero weteng yo peteng kadang ibumu cek renang barang. Kute kok ora kelelep. Ibu-ibu hamil malah disarankan apa? Renang. Artinya apa? Janin yang sudah punya nyawa misalnya umur 7 bulan 8 bulan Allah bisa mengelola. Wong ning jero weteng kok janin ini sudah hidup dan sudah butuh makanan. Allah bisa mengelola sedemikian rupa janin ini hidup. Artinya paling enggak aku enak mati ku mikir. Zaman aku urip yo ora ro carane kenapa saya hidup, kenapa saya harus mikir carane urip zaman ning kuburan. Sekarang saya hidup pun tidak bisa mengelola caranya apa? Hidup. Ya wis kita nyifati Allah iku al-muhyi, Allah zat yang menghidupkan meskipun kita tidak tahu caranya. Caranya menghidup gimana enggak tahu kita. Tapi tahu-tahu kita bahkan Allah bisa menghidupkan kita zaman kita mani, zigot, zaman kita masih sperma, zaman kita di rahim. Kenapa kamu pikir caranya hidup zaman kamu di kuburan? Kok aneh? Zaman kowe utek iso mikir kok malah meragukan kudratu. Wong mestine kowe iso urip nyekseni kudratu kok malah nyoal kudratu. Mangane PKI. Problemane malih. Mestine jok kowe urip iku nyekseni kudratu wa. Ana mani trimo sperma dadi manusa, iso bedigasan, iso gadekno BPKB. Padahal dhisik trimo mah. Iku karek nyekseni kudratu wa. Lho bareng iso mikir kok malah menyangsikan kudratu wa. Dari sapa wis urip mati neh. Lah mestine jare sapa mani kok iso urip. Lah iki ana buktine. Lah iya ana bukti ku bukti kudratu dan kudratu yang sama ini nanti yang iso nguripno wong mati kok aneh. Mulane sing diarani urip ku nyekseni, ora kok mikir nyekseni kita ning donya wis karek nyekseni kudratu. Mulane asyhadu nyekseni annahu la ilaha illallah asyhadu alla ilaha. Wong karek nyekseni. Kok malah mikir wis kliwat Kang. Bangun ujian tapi ya mikir barang. Wong barang karuan kok dipikir. Kowe mripat ra melok gawe ngerti-ngerti mbok gunakno delok. Tangan kita ra iso gawe ngerti-ngerti kowe karek gunakno mbok go mangan. Ya wis mau karek nyekseni nak kabeh peparinge pangeran kabeh kudratu. Lho kok malah mikir. Barang mikir hidup itu butuh oksigen. Kalau enggak ada oksigen enggak bisa hidup. Orang sudah mati itu enggak ada oksigen, berarti enggak bisa hidup. Terus pertanyaannya adalah apakah oksigen itu sebab hidup? Kalau oksigen sebab hidup di alam raya ini ada oksigen terus harusnya nggak ada orang mati karena penyebab hidup masih ada yaitu oksigen. Bocah kok goblok ngono. Lah iya kan? Kalau dia menjadikan oksigen menjadi madarul hukmi, sentral hukum dari kehidupan, berarti orang yang di dunia ini tidak bisa mati selama masih ada. Ternyata yang mati ya banyak. Tapi kita orang Islam kan nyifati penghidup adalah Allah al-muhyidzat yang memberi hidup. Dan itu pastinya, tapi rakyat urip ngerti-ngerti urip. Aji tafsir Jalalain ngalor gitu, kok sudah montor kan ya ngrameni itu. Padahal kowe kan ya ora kepengin ngono. Zaman kowe rungono kepengin nombo Jalal apa? Ya ora roh, lha ya ora roh, berarti hidup kita ini tanpa ikhtiar kita. Hanya Allah al-Muhyi. Allah juga nanti al-Mumit ketika kita ada ingin mati. Ya sudah, seperti itu. Nanti setelah mati Allah lagi yang menghidupkan. Kok malah kowe mikir carane urip lah apa mikir carane ya carane hubungane mbek al-muhyi mbek al-mumit lah apa mikir carane hubungan bedat sing maringi mulai dawuhe ulama-ulama sing ahli mukasyafah ayat paling dhuwur iku fattaqwa ambek uskuru ora uskuru nikmat Allah iku ummatun madiyah kalau maca tafsir sing dikarang ilmu hakikat Bani Israel, iku ambek wong Islam mati kanjeng Nabi, iku cek keren mati kanjeng Nabi. Mergo Bani Israel nak wadawi iku ya Bani Israil azkuru nikmati allati an'amtu alaikum. Bani Israel, kowe eling nikmatku. Jadi ilinge iku materi. Sementara kita umat Nabi kon eling uzkuru ya ayyuhalladzina amanu uzkuru dzikran. Kita ini kon eling Allah. Karena kalau kita eling nikmat itu bisa hilang. Dan kita hanya butuh Allah. Nikmat yang sekarang itu kadang musibah bagi kita nanti. Tapi nak Allah ini zat yang paling kita butuhkan. Ilahi ridho kamat fubi. Ya jenengan yang kita cari ridhonya. Artinya kalau kon eling Allah ya Allahnya bukan apa? Bukan nikmat.
Jadi wong nak ahli mukasyafah bahkan ayat uzkuruha itu fattaquha ya sama. Kon wedi Allah. Bukan kita takut kehilangan nikmat, memang takutnya kita sama. Nah, Bani Israel gak ilinge iku mbek materi, rupa-rupane napa? Nikmat. Mulane wiridan paling dhuwur Allah. Kita enggak pernah tahu maknane Allah piye. Allah dengan segala sifatnya. Napa? Allah dengan segala sifat. Ya mau misalnya kita lagi susah, ya saya eling nak pengiran iku al-mudhik dat sing maringi guyu adhaka. Tapi kita nak lagi nikmat akeh, nak pengiran maringi susah koyo. Ana wong seneng anak, saking senenge ditukokno sepeda motor ninja, semua nang kabeh ditasakur. 2 jam dijajal kecelakaan mati. Koyo apa bar adhaka langsung apeka. Ana wong ketinggalan pesawat nangis ketinggalan. Sebelum pesawatnya kecelakaan, guyu alhamdulillah mau bareng. Kaya apa gampange pangeran gawe adhaka ben apa? Kita tidak pernah tahu. Ya, anak-anak kita itu semua nyekseni. Wis ora pilihan itu. Tane pangeran ngeling wa annahu wa adhaka wa abka wa annahu wa amata wa ahya. Ujung-ujungnya pada akhir iman tertinggi adalah wa anna ila rabbikal muntaha. Wa anna ila rabbika lan maring sak temene pangeran sira al muntaha iku sing final. Muntaha itu intiha nggon final katok. Pada akhirnya kita hanya berpegang wa anna ila rabbikal muntaha. Mulane diarani sidratul muntaha. Mulane fa ghasyaha ma ghasya fa bi ayyi ala rabbika tatamara. Apa intaha jannatul ma'wa itu beberapa sifat tentang apa sidratul. Wong Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran nyifati mu fa ghasyaha ma ghasya. Wis ra iso disifati mergo Allah la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Lah Nabi ku tok alam sing disebut apa sidratul muntaha. Ya mulane kula jenengan muga-muga roh rasane nikmate napa keimanan apa wa anna ila rabbikal muntaha. Kon terus nah. Wal hubbulan seneng fillahi ing dalem Allah. Ayi rohbati tekse seneng fima ing dalem perkara inda wa ana ing kersane Allah minasabi saking ganjaran wa husuli ridho bulan ngasilno ridane Allah taala. Nomor 3 wal unsulan nyaman billahi klan Allah. Wa wa ta'alun subila as-sahwu. Iku ngrasa bangkit. Soha yasusuhuwan maknane bangkit. Sohwan maknane bangkit. Wonten sinasah sikhan napa sahwu dan sahwu maknane bangkit bener sahwu manja. Billahi kelan Allah Ta'ala. Jadi sing diarani ma'rifat itu dia akan bangkit atas nama Allah. Misalnya ke urip loro terus apa-apa ra iso, ya apa-apa ra iso dadekno barokah. Mergo termasuk maksiat ya ora iso, nglakoni barang sing madharat ning agamamu ya ora iso. Misalnya ngaten nggih nyuwun sewu ya, semoga kita ndak ngalami. Misalnya ana wong ra iso mlaku lumpuh. Sebetulnya saat lumpuh itu ya bener gak iso Jumatan, gak iso jamaah ning masjid. Tapi kan yo iso teko ning klub, ning tempat-tempat maksiat. Dia akan bangkit atas nama Allah karena ketika dia lumpuh sebetulnya bukan sekedar tidak bisa Jumatan dan nekani pengajian, tapi kan yo ora iso nekani nggon apa maksiat. Dia bangkit lagi atas nama Allah. Iso ibadatul qalbi, iso ridho be qadar. Akhirnya dia punya survive tetap bangkit. Tetap survive mergo napa as-sahwu napa billah. Kok sing rumat nggih ngoten. Sing rumat ketika memberi itu bukan atas nama sigi ditulur ngel-ngelo wong lumpuh ngrepotno wong ndak. Aku duwe sarana amal, napa aku duwe sarana amal. Jadi dulur ngono kok biayai mbok rumat. Sing rumat nganggep iku sarana amal, sing lumpuh iku nganggep sarana sabar. Iku jenenge as-sahwu billah. Semuanya bangkit atas nama Allah Subhanahu wa taala. Kula niku gadah cerita unik. Ada tetangga saya itu orang awam, tapi nangis pas kalau nyambut pidato. Kalau itu sering kadang ngelepas jenazah. Saya itu jarang pidato, hampir nggak pernah. Tapi kalau ngelepas jenazah sering. Asal saya di rumah itu sering saya ngelepas. Itu ibunya sakit itu 10 tahun. Oh sudah habis banyak, terus mati juga. Gitu. Kalau pas nyambut ngomong itu, buat sekali-kali kalau suwon jenengan ngangge bahasane pengiran, bahasane agama. Jenenge nggih ngurmat ibu itu ibadah, biaya ibu itu ibadah. Alhamdulillah harta kita barokah nggo biaya ibu. Tapi selalu kita ini pakai bahasa orang kapitalis. Dunia kuntak nggo ngurmat ibu, waktu kuntak nggo ngurmat ibu. Ini bahasa kapitalis sehingga kesannya kita ini rugi, harta kita entek nggo ngurmat ibu, harta kita entek nggo ngurmat jaga. Ini bahasa kapitalis.
Dan semua agama itu menjadi salah karena salah bahasa. In hiya illa asmaun sammaitumuha antum. Salah bahasa. Dulu saya Ali Zainal Abidin itu ana wong njaluk. Aku disambut marhaban biman hamala zati ila yaumil qiyamah. Tuh pintere, kowe sing nggawa sanguku tak gawa mati. Aku nggawa dhuwitku ora mesti bener. Kok ana wong sing gelem nggawa. Lho kowe cara ngrasa saleh, kode aku yo dhuwit tak kekno, tapi kowe syaratnya kudu saleh. Kok tak sambut, tak ambung bathukmu iki sing nggawa sanguku tak akhirat. Jebule mbok gawa kowe malah matur. Asal ke jamin, ayo teko, jamin tapi. Tapi kan kok potongane kowe aku saleh aku potongane, mboten hakikate ora ro. Karena cara pandang. Orang itu hidup itu cara pandang. Itu Sayyid Ali Zainal Abidin saking soleh itu masyhur itu. Beliau ketika wafat itu ketika dimandikan jenazahnya itu di pundaknya itu ada bekas-bekas dia sering mikul. Ya mikul. Padahal dia tidak manol, tidak hamal. Ternyata apa? Fuqara ahli Madinah ketika beliau kabundut itu kelangan sesuatu. Yaitu biasanya ono beras, orang memiliki beras neng tiap bulan ono iki kok ora ono. Saking kepinginnya beliau ngamal sirri sampai nggak ada yang tahu. Tahunya ketika beliau kabundut itu, wong-wong Medina sefekir sambat gak ada subsidi beras neng lawang tiap pagi. Terus jenazahnya beliau itu penuh dengan bekas ngangkat karung. Itu saya tak lihat Zainal Abidin. Iku nak ana wong njaluk selain dene ibadah sirri tadi nak ana wong njaluk muni marhaban biman hamala zati ila yaumil qiyamah ilal akhirah mas. Itu cara pandang. Lho kula ya ora rasane Kang, kula nggih gadah ibu, nggih ngrumat, kula nggih ngrumat santri. Tapi saya tidak pernah melihat itu ngentekno dhuwitku ndak ya tadi. Dirubah cara pandang kita. Misalnya kayak ngaji seperti ini. Aduh, wae mlaku-mlaku kok ono ngaji. Berarti kamu ngaji itu problem. Mesti ning ngene. Waktuku sing nganggur umur puluhan tahun Gusti iki ono momen ngaji. Itu makanya orang salah itu pasti salah cara pandang. Makanya disebut inhiya illa asmaun samaitum wa antum. Kowe nganti kalah mbek bojo kan salah mbok arani garwa sigare jiwa. Kok dhuwur temen pangkate. Akhire mbek bojo wedi iki sigare. Ana sing terlalu nyepelekno bojo, wong wingking, wong piye maksudnya. Aneh-aneh wae. Nak bahasa Arab darani bojo iku zaujah pasangan, berhubung ke lanang ya pasangane beda. Dadi sederhana cara bahasa Arab itu bojo iku zaujah. Zauj maknane pasangan, berhubung lanang ya pasangane. Wong Jawa garwo. Dari si garwo karo matine pol. Dikelang tanpa kamu udah bisa hidup. Kowe ngenyek pangeran, sing nguripi pangeran, gedeman kok ngono. Mulane paringe lara uripe. Alhamdulillah wong sing ngono uripe lara. Pakoan kok ngono. Muji makhluk kok nganti ngono. Enggak ada momen sing pacaran enggak bisa hidup tanpa kamu, mati tenang kecelakaan aneh-aneh. Ora usah urip ngono, ora usah. Darani bojoku wis pokoke zaujul. Bojomu daran ki zaujul, ki daran bojomu zaujang. Itu ngono ae. Lan bojo kula niku kok kecelok wong alim. Bojo kula ora tau bangga. Mergo alasane lha jenenge ora bangga mek kula ya padha ae. Dene nuntut kula kon koyo umume kiai. Maksudnya umume kiai kan wedi bojo. Aku kon wedi aku ya ora iso. Ya aku sayang, kula sayang banget bojo. Tapi nek kon hormat mboten saged. Tapi dene ora wajib hormat kula, kira usah hormat aku. Padha-padha di dunia dhewe-dhewe biasa. Kon gak ada TV dia kali, gak ada nopo-nopo kali, mereka selerane beda-beda. Jadi di dunia dulu. Jadi istri kula gak ada kultur ning Jawa Timur, kula gak ada kultur Gus Jawa Tengah gitu kan. Itu. Tapi ya baik-baik saja. Menurut kula wis kabeh ku kersane pangeran itu. Mulane jogeman salah bahasa yo jogeman. Misale mati, kowe kan saiki seneng kaji aku kabeh. Guayane dong soleh. Dewe dimati kan. Iku kampungan. Kowe iku saleh ora mesti berjalan sampai panjang. Ya, salehmu mesti berjalan panjang enggak? Enggak. Potensimu sok ben kan ya maksiat. Kok sok ben iki wis maksiat. Kok ada sok ben. Mestinya kematian kamu anggap hal yang menyenangkan. Piye-piye itu pengganti maksiat paling efektif itu kematian. Pengganti maksiat terbaik itu kematian. Lah mulane Kanjeng Nabi nak anggap mati ku nak ngajari umat iku cek andeng mulane Rasulullah nyen pinter tenan. Mulane kula yakin, mulane Nabi nyen sifati dirinya uti itu jawami al-kalim. Saya ini orang terbaik ketika bikin kalimat. Saya ini orang terbaik ketika bikin kalimat. Tapi tentu sing roh ya umatnya yang terbaik. Maksudnya terbaik ku ulama ora kudu kula pokoke ulama. Lha roh iku ya melok
ulama. Nah, orang yang ngaku dhewe. Nabi itu kalau ngendikan gini, dan karena beliau itu orang yang selalu usul sama Allah, nak ngendikan tuh nggak nyebut Allah, itu bedanya Nabi sama Anda. Kalau kita orasi ilmiah itu tercerabut dari Allah. Kalau Nabi itu enggak, ilmiahnya kayak apa itu pasti menyebut Allah. Karena Allah itu sudah menjadi domir saannya beliau, sudah jadi domirnya beliau, hatinya beliau. Usfa usyribat makna domiris. Misalnya beliau begini, saya itu hafal doa itu dan sering saya baca. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Ya Allah, jadikan kalau saya masih hidup, anggap saja ini bekal saya bisa baik. Jadi kita hidup ini berarti bekal masih bisa baik. Kalau terpaksa saya mati, anggap saja itu pengakhir dari semua potensi keburukan. Coba kowe sok ben nyun sewu ya naudzubillah, potensi kowe ke depan kan iso wae zina, iso wae nyolong, iso wae bodoni wong, iso wae kodok subuh, kodok duhur nyepelekno agama. Ora iso ora usah somben ya nek bangsa ngono kodok-kodok. Nah, mati itu adalah pengakhir dari semua itu. Nah, mati kan sing bajingan ya ora bajing, sing zina wis ra zina, sing korupsi wis ra korupsi. Lah kula bola-balik matur, mulane kabeh sirine ulama-ulama pesantren, nek ana wong mati bajingan wae kok nyekseni wong apik. Saya ngene iki sae. Masyarakat itu mati oplosan saya apa. Padahal ning kiai ini, ya apike ya mati. Mergo wis ora iso oplosan meneh, wis ora iso menjahat. Meneh. Mergo mati itu ada sifat. Mati ketika berstatus rohatan min kulli syarrin, akhir dari keburukan. Apik gak mati? Ayo ada mantuk-mantuk jawab. Ketika mati berstatus pengakhir dari semua keburukan, apik ta lek? Tapi cuma mati itu ya. Orang mati ning kene ngel-ngel wong aja, maksudnya matine engko-engko ae kapan-kapan. Nah wis wayahe terus aja pas ana aku pasti. Pokoke pas enggak kutok seneng. Uripe wis ngel-ngel matine. Artinya gini, andai kan kita mensifati kematian dengan sifat yang diberikan Rasulullah, mati adalah pengakhir dari semua keburukan. Misalnya kayak mendingin, Gus tapi utangku jek akeh rong kesaur. Oke, dalam hal itu buruk, kowe jek diatur utang rong disaur. Tapi rai-rai kaya kowe potensine yo nambah utang lho, jare sapa? Wong BPKB ku dicambuk, kowe BPKB ne wong digadekno. Lah ape nyaur kok golek BPKB sing luwih dhuwur. Mergo gak mungkin BPKB Sogun kok dipekno BPKB Sogun mesti sak dhuwure. Nyilah kancane sing wae ninja. Kok ninja sesuai nyilah kancane di mobil. Potensinya nambah utang tang ngurangi utang. Rai-rai sing bakat utang. Kowe wamen mikir aku nak mati isih diutang terus piye? Lha apa kena urip ora nambah? Tetap sifat dasar mati itu rohah min kulli syarrin. Akhir dari semua keburukan. Itu Rasulullah, Nabi itu kondang. Nabi itu enteng, kalau ngendikan itu ringan. Terus nak ngendikan urip ya, kalau lu jangan seneng dengan Nabi. Nak redaksi aja nih. Jom kowe iku urip yo enak terus. Kowe munggo dadi wong saleh enak. Lah seputi kanjeng Nabi. Wong mukmin umat iku bena hasanatin qadha wa bena hasanatin intadzuru. Wong nak wong apik tenan, iku pangeran mata ini kapan wae tetep apik. Mergo mukmin bena hasanatin qadha. Misale kula wae kan salat zuhur. Atau sholat subuh, ha? Kayak apa ning dunya? Sholat subuh Gusti. Lah terus kok mau kamu lakukan ning dunya apa? Ngantos duhur. Lah berduhur, apa? Duhur Gusti. Lah kok cek mau kamu lakukan ning dunya alur ngidul yo ngantos asar. Jadi pas mati ku posisine kita di kebaikan yang sudah kita lakukan dan ada kebaikan yang kita tunggu. Mulane termasuk fadilah Allah, fasanai Allah gawe sholat ku ana wektune, ben keren urip bang. Bar subuh ngenteni duhur, bar duhur ngenteni asar. Lah ora kowe iku kapitalis, urip suwi ngenteni mapan. Ora mati pajak, ora mati cak. Ora tau kepenak uripku. Kowe iku kapitalis, gayamu Islam itu kamu kapitalis. Kowe karep mati ngenteni mapan, ayo jawab. Iku tak Yahudi, ngono iku tak Yahudi. Kandhane orang ngandel-ngandel. Ditobatno orang ngandel-ngandel. Nak kowe mukmin tenan iku uripku demi salat subuh. Bar iku urip ngenteni duhur bar ngenteni ngono terus. Mulane kowe nak kepengin dadi wali ngono carane tekem sak. Aja gawe-gawe. Ngono bar iki kowe ngono tok ati, Mas, tok ati. Orisinil yo, kowe tok ati. Lah iku wong iku nak apik tenan iku bena hasanatin qadha wa bena hasanatin intadzur. Wong mukmin sing apik, wong mukmin sing
nglakoni barang apik sing wis dilakoni. Terus urip meneh ngenteni barang apik beri. Sehingga pas kowe dipateni pangeran kabeh statusnya muntadiru sholati zuhri. Misale ke mati kok jam 09.00 awan, statusnya malaikat penunggu salat zuhur. Nak matine jam 2 awan, penunggu salat asar. Keren. Tapi nak mati muka keadaan ngene, penunggu mapan. Penunggu di mobil ora kesampean. Penunggu di omah tingkat ora kesampean telah meninggal. Statusnya ning akhirat ngono. Padahal wong digiring nganggo identitase atine. Pok. Dadi wong digiring nganggo status identitas niate. Lha wis disebut famangkanat hijratu ila wa rasuli fa hijratu ila wa rasuli. Wa mangkanat hijratu ila dunya al-mura'atin yusifu yang kiku fa hijratu ila ma hajara. Hijrah itu tempat orientasi, tempat kita berpijak. Nak uripem kepen mapan, cuman statusnya ini. Telah mati fulan, pengagum rumah tingkat dan mobil mewah. Belum kesampaian telah mati. Dilapor oleh pengen ini status terakhir Gusti. Tak kok dalam kok. Tapi nak kowe koyo atiku mau jos. Penunggu sholat duhur telah meninggal. Saat Gusti derek sholat pun mati. Wah, semua malaikat rahmat itu ngerubuki kabeh. Tidak sing pertama mau malaikat adab semangat. Jadi wali wasdine gampang kan. Mari radi elmoni. Jadi fal mukmin bena hasanatin, hasanatin qad qadaha wa hasanatin in tazal. Itu masyhur. Itu dawuh Kabul Ahbar. Tapi orang yakin itu dari Taurat dan dari beberapa kitab suci. Dan orang yakin itu marfu, artinya marfu dinisbatkan ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi wong ku ya Allah, mulane kula mbek Kanjeng Nabi kagum ta. Jos ta. Mane sinau hadis ben wong roh. Sinau hadis ra iso ya. Kono opo ngene-ngene. Taulan sementara taulan. Kowe ora kudu hormat aku, Kang. Penting hormat mek Kanjeng Nabi. Ora penting hormat aku ora penting. Ora iki ora paten. Sementara taulan. Nganti kowe ngaku alim. Terus wanaku mun saged mandiri. Ya malah seneng ra ngel-ngelo aku. Ngrembang rene ya ado ora karuan. Iku Kanjeng Nabi. Dadi mulane kula nu naudzubillah tenan. Urip kok kepen mapan lho apa. Lho kula nu mboten sombong niki kita hadis. Saya pertama nikah sama istri saya itu bilang gini, "Dek, pokoke jogeman di niat mapan. Urip mengko manfaat yo jenenge urip. Enggak manfaat ora pati urip." Karena dia putri kiai yang ngerti itu. Dan sampai sekarang saya tidak pernah punya cita-cita mapan. Aku khawatir pas mati nganggo statusnya mau. Pengimpi kemapanan telah meninggal. Itu status. Rumang sama hati murah jadi status. Allah itu bersatu. Famangkanat hijratu ila wa rasulih wa hijratu ila wahi. Orang yang orientasinya menuju Allah dan Rasul, ya nanti kembali ke Allah dan Rasul. Misalnya saya hidup. Gusti kula urip, ngurmat santri, ngurmat grup tafsir Jalalain. Kalau niku misalnya urip, apa mulang teng Yogyo, kok mulang Yogyo mulai apa mulang ning Narukan, kok ning Narukan apa Moro Sarang mulang ning Sarang, kok mulang ning Kajen, ngono tok statusnya dari mulang ke mulang. Kebaikan yang kita tunggu itu status kita. Tapi nak kepen mapan, mulang yang untuk popo, rasuge-suge, terus nyai mutung latihan pergawise, bareng latihan pergawise rasuge-suge, suwi mulang-mulang, ngerti-ngerti mati. Enggak status peninggal mulang demi kemapanan telah meninggal. Sebenarnya statusnya ngono, update statusnya ngono sebenarnya. Kewani mati dalam keadaan. Ayo jawab. Narawani tobat saiki. Mumpung ijek urip. Nah tobat gagal baleni meneh. Baleni meneh nganti wong pangeran wapian. Pelatihan tobat yo dikai kesempatan. Dadi tobat gagal, tobat Kanjeng Nabi nanya Fatih pengeran di AP Inna wa ta'ala yabsutu yadahu bil-lail yatuba musi'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musi'un. Allah selalu membuka tangannya di malam hari menunggu sing mau rino salah gelem tobat. Jebule jam 3 diteni ngoro terus jam 5 cek ngoro malah kodho subuh. Kowe kabeh pengeran diteni nak menawa tobat begini. Parah. Tapi pengeran tetep ngenteni. Kowe ora usah langsung apik kaya papan atas, ora usah latihan sih. Yo dadi iku. Mulane Kanjeng Nabi iku bangga, syukur sangat gadah nikmat putih itu jawami al-kalim. Aku nabi sing ditegur nak ngomong jamul kalim. Satu ngendikan sing konkret tentu karena beliau Rasulullah sing iso nyelametkan dunia napa. Akhirnya mau nyifati cen. Iku sing nyenengno. Terus sing takwif ngene, Nabi kan cerdas tenan. Sing takwif ngene. Wal mukmin baina makhofataini. Tapi orang mukmin itu di antara dua ketakutan. Yaiku nglakoni apik sing wis kliwat dekne ra roh ditampa ta ora.
ngakoni apik sing apik dilakoni dekne yo ora ro kesampean to ora kelas do seneng. Sahabat itu pokoke digarap apik Nabi. Mulane diarani wong apik wayat unana rohobau warohaban. Dia cara bertakwa ya ada rasa senang, rohoban, roja, warohaban ada rasa apa ta? Kita ini kan tidak bertahu. Amal kamu yang kelewat-kelewat ke yakin ditompo ora? Tahu gak kamu? Gak yakin kan? Orang mukmin juga ada dalam dua ketakutan. Ketakutan pertama adalah masa lalunya dia, apakah diampuni Allah apa enggak, diterima apa Allah apa enggak ya enggak tahu. Dan masa depan dia, apa dia nanti ditakdir lebih baik apa lebih buruk. Akhirnya kita takut. Misalnya kalau pulau saat ini kan HP, mulang tafsir Jalalain, wis derajat. Pulau nu hati pulau nganti saat ini niku bangga kayak kados ngaji ngeten iki bangga. Setidaknya itu piye-piye pangeran ngutus waqfid janah kalil mukminin sebagian 5 menit tabaka. Niki kula suwun niki kula fatwa tenan. Mulane kula suwun niki wonten Ki Fuad, Ki Misbas dan nak mulang santri itu kadang-kadang kados kula ngeten iki lungguh ku sejajar. Wiling-wilingan Allah mengutus khafdul janah lil mukminin. Orang itu harus sejajar dengan orang mukmin siapa saja. Tapi kadang-kadang kowe ngaji gelem nggo dhuwur. Kaya umumnya kiai kadang ngaji ning kursi santri ning ngisor. Wiling-wilingan nak martabate guru sak ndure martabate napa? Murid. Mane sak kula Mbah Mun nggih ngoten, bapak kula nggih ngoten. Kadang beliau ya ada posisi ngaji di atas. Tapi kadang-kadang di bawah setara. Wiling-wilingan perintah khafdul janah ya perintahe pangeran. Perintah kadang guru ning dhuwur ya perintahe pangeran. Tapi kudu mbok lakoni terus-menerus. Supaya sisi khafdul janah itu terjaga. Nggih, khafdul janah napa? Terjaga. Wong mukmin ora keren piye Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran dikon khafdul janah, waqfid janah. Muhammad kowe kudu ngendekno sisi kenubuan demi orang-orang napa mbok. Tapi saiki wong ora senengane eling mulyane tok ora oleh Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran itu. Kan umumnya kula nu termasuk ndonga nangis ning ngarepe Ka'bah ndonga khafdul janah lil mukmin. Karena kita sudah ditakdir jadi ulama, kadang orang salaman sama saya nyucuk, kadang nyangoni, kadang hormat berlebihan. Kita ini kadung mulia, kafarohnya apa? Kita harus memaksa tawaduk. Kalau nggak bisa tawaduk secara alami dipaksa. Dimulai dari duduk setara, dimulai dari kita yang sowan. Kayak pulau kan sowan jenengan sowan aku malah ngel-ngel. Tapi kan gue iling-ilingan bahwa kita punya tawaduk dengan orang apa mau. Tapi kita sekarang udah kehilangan ilmu. Mari mereka tahu ngaji, dura senang ngaji. Masyhur Kanjeng Nabi ini kadang-kadang melaku teng masjid, krungu sahabate ngaji, nangis. Itu saking tawaduke Nabi ngendikan rahimallahu fulana. Laqad dzakarani ayata kita wa kita kuntu unsitu. Cek bejahane wong iku. Maca ayat sing dadekno aku eling ayat iku meneh. Padahal Nabi tentu gak pernah lupa yang bawa ayat itu Nabi. Karena Nabi kalau muji Abu Musa al-Asy'ari itu ketika Abu Musa al-Asy'ari ngaji suarane enak. Laqad utiya mismaron min mazamiri ali Dawud. Ngajine Musa al-Asy'ari ku koyo napa? Serulinge Nabi. Ana iki aja ngaramno musik teman-teman. Mergo musik iku ya haram. Kula lah hukum dasar fikih alat malah itu haram. Kula sepakat. Tapi kira usah muni haram kecangkeman. Piye-piye ana wong saleh ya akeh jumlahe saleh tenan ora koyo kowe. Ana wong saleh jumlahe ya akeh ya saleh tenan. Iku maca nganggo orjen yo selawatan madheh Nabi wong do nangis. Kowe iso ngaramno alat musik sing dienggo ngene. Tapi kira usah muni halal wong kelakuan ora ngono maksudnya. Paham? Ada. Piye-piye alat malahi disebut alat malahi, alat sing lalekno ka pangeran. Tapi saiki ana fakta wong saleh-saleh tertentu saking saleh nganggo alat malahi, wong rungokno iku nangis mergo isine ngelem Kanjeng. Ya wis kira samuni haram kontok. Wong didarani malayu alha anillah. La iki ora alha, malah wong dadekno eling pangeran. Tapi kira samuni halal, rai-rai ngene dihalalo terus prapatan. Nyanyi, jok halal di halal YouTube. Paham? Lah terus piye? Ya piye wong rasa biasa wae. Mergo dawuhe mulane wong iku ana sing alasan. Seruling wae alat malahi. Umpama alat malahi ku haram, gak ana nabi sing ditakdir duwe seruling. Nyatane Nabi Dawud ditakdir.
Tapi wong nabi, serungane nabi ndak ape nyuwiti cawe dok liwat. Tapi nak dadi halal kena kowe dadi apa nasibe? Sorry. Paham? Mana kula ngerti kok iku. Cara jenengan Gusti tegas alat malih halal tak haram. Wong alim ora iso tegas wong bodho-bodho kaya kowe wae muni ngono mangkel wong. Semam kok ngajak wong apa? Tegas mbahmu ora kena ditegasi barang-barang kudu. Ayo saiki sing sering nyetel musik selawatan. Iku sing do iso nangis iku sing nganggo alat musik apa sing kaya swara tok. Ayo jawab. Musik. Mau nangis tenan kono wong usul. Umumnya sing nyanyi iku haru terus wis nangis tenan. Ayo jajal saiki Mustofa jenggot tak sunah Rasul. Kon nyanyi ya Habibal Qalbi atau Habibal Qalbi. Ayo nek iso nangis tak kei dhuwit. Tak kei yakin tak kei. Ayo jajal. Sing nangis loro ora usah kabeh. Loro sing nangis loro. Nggon ana perkara wedhuse ilang sing nangis. Nek sing nyanyi iku nganggo alat musik, ayu ora bener ayu. Nyanyi ya Habibal Qalbi atau Habibal apa? Kok lu haru tenan. Ummi Kulsum itu ulama Mesir dari haram. Piye-piye ngalat musik. Bab nak nyanyi anta fi hubbi sukarong lem nabi udah nangis kabeh. Ya khrum ada nam ya khrum. Kok ya maksudnya kok haram ya haram tapi nangis nabi kok nangis. Pokoke ngono. Ngono wis sangel hukum menua. Wis pangeran tersane kok. Dan kalau sering delok konser musik religi, dia nangis tenang. Apa muni halal, itu kadang disalahgunakan, muni haram di tangan orang tertentu itu ya jadi apa tenang. Saya ulang lagi di tangan orang, apalagi di Indonesia banyak, bang mursyid apa ngaku origin, tapi orang soleh apa? Suwe mbok niru origin itu orang niru soleh. Problemnya kita kan niru origin orang niru soleh. Gale Gus kula niru jenengan PD. Ini niru PD ne gak niru ngalime kan yo rusak. Kacau ngono. Ora iso. Mergo nak kowe darani haram total, nyatane kira ayat Musa al-Asy'ari disifati koyok serulinge Nabi Daud. Umpama seruling ku haram gak digo contoh barang apik. Ngono maksude. Mulane wong ngaji ojo ekstremis tok ora tau ngaji. Tapi kira usah muni halal di tangan orang-orang jelas ngene iki. Ayo jajal ya, musik halal loh, kena tanggamu ning perapatan. Maghrib greng-greng. Nang nomor 1 kuncine urip saleh sik, Kang. Nek saleh ku gampang, nggih. Berikutnya itu kalau roh sholawatan sing apa saja lah. Misalnya lagu-lagu mulai Mahir Zain sampai lagu-lagu Komarun sampai lagu apa saja. Kalau ini kan adalah itu tadi. Istri saya kan perempuan ya sering ngupload lagu-lagu seperti itu. Takut kalau nanti. Dan ini kalau takut hukumi. Saya sebelah kau takut hukum. Agar gue soleh ya halal. Agar soleh haram. Karena apa ya? Di beberapa adat kiai itu ya aneh. Rian Kiai Kediri terkenal Rian Kiai Ngalim. Nah khataman Ikhya ini dangdutan. Terus nenggone Tegalrejo itu jadilah macam-macam. Mbok halal loh ya ora mungkin, mbok haram loh ya ora mungkin. Ya ora roh, kiai yo ora jadate kadung murid yo ora roh. Lucune muridnya temune haram, tapi ora wani komentar. Lha sing haram yo delok ya Allah iki. Dadi wah, kalau urip wah, wis tak ngandel urip wae. Mau pemenang Kiai Indonesia, Kiai sak dunia bingung komentari Indonesia. Bos paling aneh Kiai Indonesia paling. Kulon sering ketemu ulama-ulama internasional, darani Kiai Indonesia bingung tekan. Bos bingung. Darani Rasiah iku nak berjanji koyo Syiah. Mergo ora tau nyebut sahabat, menyebut Misuzainil Abidin Ali wa ibnil Baqir khairi Ali wa ibnil wal Imam Shadiqil Khafili wa Aliil Murtadil Hasan. Oh kan keluarga Nabi. Wa khasiyah. Darani Syiah macane ya wa ya ummu sahabat wal atba wa mawala sahabat keduman apa dadi nek mukadimah sahabat keduman ning siire keduman ora keduman ora nate tak ngerti peneliti itu maksudnya kayak Fahadi maksudnya ngono mazhab opo ya mazhab Indonesia
Jenenge wae Islam Nusantara. Angel Indonesia angel. Dadi wah, pokoke angel. Nanti peneliti dari Iran tuh neliti tradisi berjanji udarani Syiah asli itu Indonesia gitu. Kalau dia ini si lagi mau mislu Zainil Abidin Ali wa Abdul Bakir Khairi Ali wa Imam Besar kan disebut ahlul bait. Napa? Tapi bareng dek nape monis Syiah jebule sing maca diwaca mukadimah berjanji wa ya'ummu sahabata wal abba wa mau wala dan sholawat ini sumrambah ning semua sahabat. Kasih dong. Terus ini apa? Bahasa Arab yang ada takut. Kalau nanti tamu ke Mesir, ke nanti ke Bangladesh, ke nanti. Kalau termasuk bejo, jadi kalau ada tamu-tamu dari luar negeri penelitian kiai sepuh mesti bangun masuk. Nah kiai muda lah, semua bagus kalau yang pulau termasuk. Bapak orang berdua orang roh, tapi pulau termasuk narasumber. Tapi kalau lihat untuk takuan sing aneh-aneh. Ya aku tak jawab ya pede harus. Itu nggak ada di khazanah kamu maksudnya. Islam Indonesia itu serawon yang khazanah Islam Mesir unik, nama? Rata-rata firqah kan Islam apa Indonesia jenis Islam. Jadi itu harus ditambahkan tuh dalam firqah. Kan firqah lagi berapa itu loro ya? Itu loro, itu telu yang selamat sitok. Tambah itu. Tapi bingung tenan, yakin ulama Indonesia aja just. Orang just views di Afghanistan sekarang itu saking banyaknya konflik, itu presidennya ngutus ke Indonesia, ulamanya suruh neliti NU dan sekarang di Afghanistan itu berdiri organisasi NU. Di antara si Dutan Gus Zufur putrane bangun, kon ngedesain persis NU Indonesia. Jadi di Afghanistan wono. Bono rantingnya berara. Kan lagi digawe secara nasional, sini anaknya lagi pusat ya. Ya BB anaknya BB ya. Indonesia rujukan tenan. Jos pokoknya. Emane pokoknya penting soleh. Kenapa? Aku ngaramno alat musik, wong Sunan Bonang darani Bonang iku maknane gong. Kowe ngaramno wae Yusuf Ladep Sunan Bonang. Lha kowe iku wali ndi mek Sunan. Tapi kowe ngalalo, saiki wong Kembenan sinden iku nutuk gong. Kowe iso ngalalo wong Kembenan. Allah karim. Dadi menipi Gus ora usah menipi. Wong kowe ora ulama ora ono takok nek ngomong ngono. Wong kowe ora ulama nek ngomong hukum lha opo ngono. Ora ono takok. Ngomong lu ora ono takok kok apa? Mending saleh ra wis. Ya mau bena faridoten kot kodoha wa bena faridoten in tazur. Mohon kula terus. Wa utawi sing darani alun subillah as-safu maknane nyaman billahi kelar Allah taala. Fakul mustanisin mongko te saben-saben wong sing nyaman be Allah taala iku mesti salihun wong sing saleh. Wong kok iso urip nyaman be Allah, nyaman be ketentane Allah mesti saleh. Wa te istinaf to alun subillah iku atharu musyahadati jamali hadratillah. Iku atharu musyahadati jamali hadratillah iku sisa-sisa atau cerminan atau labet nyekseni jamali keindahane hadrahe Allah taala. Wong nganti nyaman be Allah mergo saking yakin kabeh sing terkait Allah iku jamal. Napa? Kabeh sing terkait Allah napa? Kowe bareng wis tuwek seneng ngembe dhuwit, ya alhamdulillah kok senenge di dhuwit. Tapi kowe aja ngimani dhuwit, cilik ra di dhuwit main keran kok wis seneng. Anak di bojo ayu lagi seneng, lagi cilik ora roh wong wedok dolanan banyu ya wis seneng. Pangeran wis pinter kita. Nah tapi kayak saiki kok seneng keran ya aneh. Supaya seneng rodo kok seneng keran. Ya pangeran kersane ngono. Beda wis. Bendo kecoba ben tawaduk napa? Pokoknya kabeh iku nyekseni jamale Allah. Artinya kita nyekseni ya Allah pintere jenengan zaman kula cilik ya ora rasane seneng dolanane keran banyu. Zaman tua ya ora rasane seneng. Mugi-mugi kula ya rasane seneng zaman pun mati. Mergo kabeh aksar napa ataru musyahadati jamali khat radhiyallahu taala fil qalbi dalam hati.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil azizil muntahin. Wa mablagha ridha wa zinal arsh. Alhamdulillahil azizil muntahin. Wa mablagha ridha wa zinal arsh. Alhamdulillahil azizil muntahin. Wa mablagha ridha wa zinal arsh. Alhamdulillahil azizil muntahin. Wa mablagha ridha wa zinal arsh.